Ada Dek Prita. Dek Amel senyum dong. Tuh. Ye. So. Ya. Yuk atur posisi. Dadah hayu Sahara Makin hok telok
Ye. Ayo zo. Ye. Yo.
Apa kuwi apa ya? Apa ya? Manuk cilik. Oh, manuk cilik. Tak kenter ke banyu. Oh. Besok gede mas Besok gede. Bondan. Oh, apa? Tadi sopir perahu. Oh ya. Bayaran 1.000.000. Yo. Yo. Bintang kecil di langit yang biru. Oh, original nih. Amat Banyak. menghias angkasa. Angkasa. Aku apa? Aku ingin Oh ya ini dia. Apa? terbang dan menari. Oh ya lah ya. Penak tenan. Jauh tinggi Tinggi. ke tempat kau berada. Ya. Ayo di Amel. Ya Mas Adrio. Yo. Ayo Mas Adrio. Duwe apa? Dolanan sing lucu. Lucu kok lucu apa Mas Adri? Perahu cilik. Oh, terus. Tak kenter ke banyu. Oh, banyu. Besok gede mas Bondan. Salah Mas Adri. Jadi sopir perahu. Sopir perahu. Bayaran 1.000.000. Iya. Oi. Amit Rahayu. Yo, gagak rimang kalah jelor. Kucingane ditoke kene le. Solahe kepiye? Kene tak kendangane kene le. Yo. Kene le tak kendangane kene. Solah kepiye kene tak kendangane. Wah. Sing kendang saka isi banyu Mas. Yo, keplakane jan opo? Wah, wijan. Ya Mas Agus. Dikeplake sih Mas. Wah, iya. Wah. Kosek sabar. Kosek sabar. Wah, kikek CS. Awan iki kikek CS. Kendangnya Jaipong Mas Danang. Sabar nih, yo. sanding walikat godhek wong simbar cocok wong wis nyogang oish tenututi lamun katututan lamun wangsa prawe kroti kaya prawe kroti kaya rambangono magawe to glaring wah cuma
ngros rasa sumbar lindu bumi goncang kanjeng kumulodok ketor-ketor wah Hoi, kakak Rima. Nggih sauninga kumandangan asar rumiyin kasuwun Bapak Ibu para sederek-sederek kasuwun nenggo riyin menika bakal saya gayeng saya regeng nggih to Mas Eko Nggih. oh ya Gagak Rimang Kalajen Lor Jan ada yang baru sik ra sida Mas mati sudah ya aku nututi lamun katuntutan lamun mangsa prawikroti kaya oh digrambiangi Mas Yopi rananganing mang ngawe glaring wang-wang oh sakrik palikan kodek wok simbar cocok wang walang wetis nyogak sih cumangkah anggeros rusa sumbar lindu bumi kucang kancing tumaluduk butur ketur nyoh ketapke Prawadya Bala Putri saking kami Tadahayu wonten ing dinten meniki ketapno wonten ing Gagak Rimang Kalajen Lor nyoh kene kepiye kiprahe Prawadya Bala Putri tak ketapke Der Duk Cahayu saking Ami Tadahayu Gagak Rimang Kalajen Lor penonton saya gumyak saya regeng
penonton saya bludak 1000 penonton mlumpuk ning Kalajelor kapimpinan dening Mas Eko Wibowo nggih menika Mas Eko Regul Gagak Rimang mboten wonten Mas Eko wah ora ngene iki menika Mas Eko sing jawab kanca-kanca nggih niku wau wontene sambatan mboten napa-napa aduh keceplosan aku keceplosan sumpah kose isih oh iya iya urung rampung jane isih salat barang iki ning yo ora apa-apa Rapopo ya. Ya. Mas Bunda. Halo Mbak Tata. Yuk yuk yuk. Ayo so. Yuk. Oi. Yuk yuk yuk. Oh. Oh oi. Oh. Ya. Oh oi. Ya. Oh oi. Oh. Yuk yuk yuk. Oh. Oi. Ye. Yuk yuk yuk. Os. Ye. Oh oi. Ye. Oh oi. Ye. Oh oh. Ye. Oh oh. Ye. Ye. Oi, ayo. Mimiti dihi. Ayo. Doi. Ye oh. Ye. Yo, ya, ae, ayo, ah ngono kuwi lho. Ya, ayo. Hera he, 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 hera he. Hera he, hera. Oh oh. Ayo. Ais. Yuk. Yuk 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 yuk. Yo. Gagak Rimang Kaliajar Lor asli lho le. Oh oh. Yo, Baleni yo. oh ya, ae, ayo.
menika tasih nyawiji kalian kula sak kanca jalan Gagak Rimang kali Ajur Lor barang iki wiyagane Bondan CS. Gigak CS. Gigak CS. Aja Bondan CS. Bondan CS. Aja lagu nang aja Bondan CS. Bondan CS nggih menika. Nggih, napa Mas Febri? Napa Mas Febri? Janji setia, Mas. Janji setia. Heeh, wong Bondan kira tau setia kok wonge. Ya ora apa-apa mulai iki diajari setia, Mas. Ya Bondan kira setia. Tolong diajari ke piye? Ya tak ajari setia Mas Bondan. Ya semangga. Disarani. Tak baleske para perempuan-perempuan yang disakiti oleh Mas Bondan. Rawut. Yo, Mas Kike, bentak kontak. Yo. Ayo, Mas. Janji setia di Malaysia. Neng Bandung. Bandung Selatan sih. Aku dadi nek Bandung Selatan. Aku ora nyanyi, Mas. Musim kemarau. Iyo, Iramu di musim hujan meluap Dita Amelia. ayo deh Dari Solo terkurung gunung Seribu, air mengalir sampai jauh, akhirnya ke laut. Hae, oh ya, Mbak Dita, Mas Febri. dalam Sakjane sakit goyang iki. Piye Ning lah? sik mesake YouTuber. piye lah Le arek gawe judul piye, Mas? Pak, Le do gawe judul piye iki engko? janji setia cinta pertama di Malaysia Bandung Selatan Dadine Bengawan Solo. Solo. Ya wis ora apa-apa. Hah? Medley, wah pinter, Medley. Masnya pinter kayak pinter. Pinter. Cerdas kok yo. Soalnya biasa di prank penyanyi ngono. ngene Mbak Tata. Piye, Mas? Karang wiyaga niki yo Bondan CS to sidane. Bondan CS. Improve para wiyaga ki ngeri. Saka sinden wiyaga ki improve ngeri. Luar Weh. biasa. Janji setia iso dituruti. Ning Ha-ha. janji setiane ning Bandung sike. Ning Bandung sih. Nah, engko bar kuwi ning Malaysia. Ning Malaysia ketemu Baru- nih, Nek. Solo iki mah lho. Ketemu ning Solo, dadi Bengawan Solo. Ora apa-apa Mbak Tata. Musim kemarau, riwayatku Roket aku. pedagang selalu naik itu perahu.
tansah setyo tresno satu sinesenang langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Bengawan Solo riwayatku Yo, ora apa-apa. sedari dulu jadi perhatian insani. Musim tak berapa airmu di musim hujan meluap sampai jauh. Yo kata airmu kini jauh sudah. Oh pujaanku sayang terasa hatiku bila ku ingat
wonten Bondan CS wiyagane jan luar Pokoknya aja biasa. nganti wiyagane serem. Iya, apik tenan garapane Mas Bondan saka isi Surabaya. Tak pikir kowe wis lali mas karo aku sang gunung kidul. Awas yo iki. Eling-eling awasan dhuwur tlatah ayo jasa wetang bantul. Sing kodang kang meranti. Tang apa aku campur. Babakan seni aja main. Akeh sing kondang akeh sing ngomong. Kabaran lan Iya. Kabeh papan bisa tadi. apa wedi aku. Ora bakal kucingo. Yo. Yen jadi lane Campur sari neng gunung kidul. dadi wong mas gunung kidul. Ke orang Sing nguni meneh dicoba. Sing Sing nguni meneh. Piye? Lho lagi garapane muni terus ki awake dhewe nyambut gawe ya. Lah iya. Nyambut gawe kok malah dicowok ki lho Jan. Lah iya. Wiyagane. Mas Regul. Wiyagane iki mikir jero iki. Oh ya nganggo mikir to Mas. Kok nganggo mikir Tak bareng. kira toh? nek Oh. Ya, Iya. 3, 2, 1 Amita Dayu. Gagak 5. Haya. Samsung banget besi. Oh ya. Iya, Safela Fazarina. Hei, ah. Oh, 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 oh. Ya, ayo. Terus. Lulu, lulu, yo, oh. Sampai lawan Zarina, yo, ah. Lulu,
kira-kira sing dilirik wis duwe bojo. Ngawur. Nggih, Mbak Dita, Mbak Tata kalian Mas Febri. Dalem Nggih, Mas. dalem, Mas. Wonten dawuh. Niki wonten pamundutan saking Mas Eko. Nggih napa? Menika nyuwun kok lagu balen to Mas njalukmu iki? Sapa? Sapa sing njaluk Balen balen? terus apa? Mas Eko. Maksudnya? Aku nek jak balen gah aku. Iya. Ora aja- saya aja mari kok gelem. saya remuk. Oh iya. Aja gelem Pak Balen. Sorry ya Mas Eko. Oh, Asine ki wonge dhewe kuwi le njaluk sing ki. njaluk Mas Eko sapa to? Ora, Mas Eko ora njaluk. Bondane sing Regol njaluk. mau du. Oh, bondan rek balen. Ora. Karo sapa ndak? Karo sapa ndang? Monggo penonton, monggo ajeng nyuwun lagu napa? Napa-napa saged? YouTuber. Alhamdulillah. Apa? Ora ngawur lho Mas Eko. Kowe ora ngawur kowe. Ayo. Oh, sapa Mas Bondan? Baleni cah kali ajir. Oh. Ora ngono. Bulane kok le sregep ki Wong yo ning kene iki korbane akeh lho ya. Heeh. Ya semoga yang sudah menjadi korban Mas Bondan boleh maju ke depan. Iya, ayo maju ke depan. Ngawur. Kira-kira wis entek apa ae? Neng kene wis tak hitung wis ana 6, Mbak. Wis kono 6. 6. Walah, sing sabar ya, Mbak. Ya. Sing sabar. Apa? Balen saking Mas Eko. Nggih, Mas Eko. Menika wau ugi wonten pamundutan Mas Apa? Kadir. Napa Mas Kadir napa? Ngersake Apa, Mak? gelang alit. Nggih. Matur Ya. nuwun Mas Kadir. Nek dhewe gelang kalit. Napa, Pak? Ndi Kowe siki? gedang dir niku. Sumangga. Ayo Mas Bondan CS durasi. Yo. Monggo. Kasih apa iki? Manut. Yo.
Kedua satu Kakak Rimang. Habiskan. Coba melempar manggis ya. manggis ku lempar mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis. Yo dilamar Mas Febri. Gadis ku lamar Mas Bunda. Janda ku dapat. Ayo, monggo Mbak Dina. Rapi perawan. Buat siapa? Alah. Oh iya. Iya Mas Febri. Mas Bunda manuke Jucak Romo. Jucak Romo. Cilik anune. Butute sing ana mulune. Yen digoyang aduh penake. Penak Mas Febri. Penak tenan. Oh. Yo. Ayo, 12 akhirnya. Ya, saya Lintang. Apa? Ya. Oh,
Apa Mas Bondan? Yo, apa Mas Eko? Iya, biasanya apa? Kok biasanya apa? Aku kira ngerti tenan iki. Biasanya apa Mas Bondan? Oh, biasa. Anu mawon. Oh, iya Mas Eko. Biasanya Mas Bondan sing nambani. Oh, apa? Heeh. Oh, Ora, kejaba kuwi Ampun. biasa. wani ora. Ampun. Ayo, Wani biasa. ora. Ampun. Ya medul. Ampun. Ya Mas Eko. Mas Eko. Mas Bondan. Ampun, ampun. Senengane iki nek garapi sinden ya nek digarapi genti kudu gelem. Ayo. Ampun. Medun wani Ayo ora. tanggung jawab. Oh, wis jam to Mas. Oh, wis jam ka lho, wis dilirik. Ora apa-apa iki wis jam ki oleh Wis wis. dilirik yo. Ayo Mas Bondan. Ora. Iya. Ayo. Umar Moyo. Umar Moyo Mas Moyo. Bondan. Yo monggo Mas Yo. Bondan. Monggo diwiwiti Mas. Buka celuk Mas Febri. Umar Moyo ingsun timbali. Nyampleng tenan. Sun timbali. Ya gone melu gerong. Aku melu. Nyenggaki. Baleni. Si Umar Moyo ingsun timbali. Yo ya gone. Ingsun timbali. Oh, kok. Elok. Bagus. Timbalono Marmoyo Iyo. Raden Janaka Iya. Raden Janaka. Janaka dasar bagus kapara nyata Kapara nyata. Janaka dasar bagus kapara nyata Iyo. Kapara nyata. Dasar sakti Oh ya. hormati Iya, iya, iya. Ora, ora, hormati Weh, padha Mas Bondan ya nggo ngecerahe Arjuna. Yo Mas Ika. Mas Bondan. Ayo Mas Ika, ayo. Mas Ika. Ayo milih tukangnya gendang apa tukangnya bonang? Orang ngebonang. Tanah air Yo. Jalan Tukang tepung ya. Jalan mari Jalan mari jalan. Mari jalan. Salam hormat. Tak ada rumah sini. Tak ada rumah sini. Bondan minta berhenti. Sudah waktunya. Pagi-pagi mandi Ayo, kali Mas Ika, ayo. Wah, candak sopo iki? Anjeng gelek angiman Iya. Arum kondorio arum manuk ing koko manuk bodang becokane bilih gedang aja mecok ning wit Yo, gedang main apa sih? becok anggo tukang kowe mrene yo aduh manuke rada pinter Mas iya menceloke ning wit nganu ning tukang Demo. demo heeh biasane ana kok ya Biasanya ki dipangku ya, biasanya ki biasane dipangku lho ngono Dan biasane dilirik dipangku biasanya dipangku ya. Dipangku, heeh. Oh ya mencane nggon. dan dilirik dan Sik, tak eling-eling. piye kowe nek kaya ngene iki mbiyen tok larani dan Kosek, tak eling-eling jenenge Mas Febri, Mbak Tata, Mbak Dita. Yo. Heeh, terus Telu kuwi, telu dinongkas, hati-hati kuwi. Hati-hati tenan. ora dukunmu aman kok ngopo kowe iya Terus kita aja madeg kene iki to. Biasanya salim dulu. Oh, iya. salim sik Ya, salim sik. Salim dulu. sik. Salim sik salim se ayo iya muter wendan Kok aku yang manut. dia yo tok larani kowe iki sabar Yondan kok bali ra bukake lawang Dilanjutke aja meneng to. Ayo. Aja krik-krik. iya sih Yo. Ya sing sabar to Sabar. kene iki. Sabar to, Dan. Sabar kok kowe iki. Entrane. Kanjeng gelek tangi maneh arep gondari yang kandel manuke opo manuk-manuk kok mencelokne wit gedang aja
Iki ra ono chemistry-ne wis ora Ora dadi. ono, nek iki ra dadi. Ora. ngerti padake to. Ora ra iso padha. Ora iso. Mbok no padhoi rasane beda ndak. Rasane beda ndak? Tetep beda. Mbok rupane iki kek wis abang ireng tetep ra enek rasane. Aku mau kon salaman sik lho. Heeh. Iki salaman sik ra? Ora. Kek salaman sik kek. Iya. Salaman sik. Gur salaman alah manut to. Nah. Nek bukan muhrim iki bener ngene iki. Iya. Ora kaya bondan kabeh disikat. Bondan. Yo. Oke. Ya. 3 2 1 dang deng tak. Ayo. Olah, gembrek ayo. Gamelan Brek. dhewe, gamelan dhewe. Dang deng tak. Tresno ati. Awas serang tak santet ya. Wah, ayo. Tia. Sahara, ya. Yo, rada halus nek iki rada halus.
Oh. Gagak Rimang Kaliacer lor. Iya. Kong loro ya Yo.
Nggih, menika Bapak